Kanggo patuladan para kanoman-kanoman kae. Tak jeluk ing besuke lamun tono priya bagus sing luwe sopan. Tak jeluk setiap bukumu lan setiap tuhumu kelawan aku. Thank you.
Sansaya kejem tumindakipun Paman Pilarwoja. Pancen bener. Kaporo juga ngembet marang dalem kepatrian. Ngembet dalem kepatrian? Liripun kados pundi? Mergo Pilarwoja ngarep kepengin mundhut garwa kelawan ibumu ora kelakon. Iki dina Pilarwoja kepengin dheweke ngepek bojo kelawan calon garwamu ya anakku si Prasanti. Aku geng supaya misah ake sesambunganmu tresno kelawan anakku Prasanti. Najan tosak rambut yang peribasanipun kula mboten saged pisah kalian jajah Prasanti. Mungguai tulih ojo nganti mengkone siro sakarone uga melu dadi korban saka wengi sing adipati Pilarwoja ing kabupaten Jombang. Mula wektu dina iki